Mbak Kesi dadi bintang tamu sampean ngentosi teng warung ayu. Ya ketahuan, ketahuan. Direwangi kok nyindir tutupke teng pundi-pundi. Panji sepuh-sepuh sakniki mun sadar. Pamungkasing Paseban menika Mbak Elisa Orcarus Alasu. Wah, Mbak, pokoke matur nuwun banget. Sampeyan sing wis menyelamatkan seorang Cahya Kuntadi men boten kewirangan wonten sawahan mriki. Ya semoga-moga jenengan le tresna kalian kula le gemati kalian kula mboten namung ing dinten-dinten menika kemawon ing ngantos benjang upaminipun jenengan sampun palakrama wis duwe anak niku tetep mboten lali kalau sing jenenge Petruk kalian kanca-kanca Madangkara niku saestu. Ayo engko lek duwe anak Mbak Lisa terno ning jaten ning mahku, engko tak monge. Ayo. Engko tak tutukane gundule ngono. Malah ditutuk gundule ora senengane. Yo, saiki ngaturke panglipur. Mangga. Cobi, gagrak Medion utawi gagrak Ngawi, Mbak Tri Hastuti. Orek-orek. Orek-orek. Iki kaya apa? Lek sing nembangke asli piyai Ngawi utawi Medion, wo mesti mirasa mergo kuwi daerahe. Mangga Lur diaturake. Yo, orek-orek. Yo, dadas.
Elisa iki karawitan saka Laladan Surakarta kon ngaturke orek-orek gagrak Medion welah tenan. Nyatane ya suweger terus. Ha iya nggih. Luar biasa. Ning kula dereng sowan ning Medion nyatane bar iki awake dhewe ketemu karo Mbak Elisa iki mbuh taun kapan. Suwe. Iki tak duetke Waranggana viral pada zamannya dulu karo Waranggana viral di zaman sekarang. Siapakah itu? Ibu Sukesi Rahayu kalian Mbak Elisa Urcarus Alaso. Apik genah jos iki. Ayo ya coba apa? Ya coba berdiri pelan-pelan ayo. Nah iki piyai loro iki jan piyai peng-pengan kabeh kok iki ora. Piyai ketrima ning ya pinter tenan. Ayo. Wong Mbak Elisa kenapa kok bisa sukses? Mergo pancen pinter. Panjenengane iki meneliti dan mengukur nyawang kahanan masyarakat saiki piye. Dheweke iki pancen jenius ngene. Mergo pancen cita-citane ora dadi sinden, ora dadi dalang, ora pengen dadi guru to apa, pengen dadi peneliti. Ayo. Iki Bukesi arep neliti kok. Ayo. Arep neliti iki fenomena saiki kok kaya ngene dalang saiki ora ganteng tek ora payu sebabe apa. Ayo. Kuwi tenan. Heeh, mula aku tak rewangi skincare iki mergo kuwi. Men ora saya tuwek ngono lho. Mergo saiki jaman saiki beda karo mbiyen lho. Lah mbiyene teknologi ora canggih kaya saiki. Irane Pak Anom kaya Pak Mantep eksis sepanjang zaman. Lah saiki teknologi kabeh wong iso nonton wayang endi wae kok. Iso uga maune laris pet bongkone iso rene sing nanggap. Mergo dayane kuwi perkembangan teknologi sing lagi pertama jwedul sing apa iki ibarate wong lunga sangune iki rong akeh ngerti-ngerti viral ki iso. Jaman saiki kudu ngono, hati-hati terus. Ha iya, wis pokoke aman, mili karo lakune banyu. Heeh ngono. Ayo, Mbak, berdua. Jumeneng, Pak. Ya jumeneng Oke. ora nggih. Siap. Ibu, jumeneng sareng kula mboten napa-napa nggih, Bu. Ya aja ibu ngono to, Mbak Yu ngono Kok lho. Mbak Yu? Saya tuh menghormati beliau sebagai ibu karena ya udah lama sekali wong saya masih kecil 17 tahun, 18 tahun itu yang saya tonton ya Bu Kesi ini bersama Pak Purbo waktu itu. Oh iya, ora tau nonton aku berarti ya, Pak. Ya bar kuwi lagi Pak Cahyo, Bu Kesi dulu lagi Pak Cahyo. Kan eksis Bu Kesi dulu kayaknya ya. Iya, aku pancen gandel jari Ibu Kesi kuwi kok ora. Sampeyan pertama nonton aku kapan? Itu waktu masuk di Pedalangan 2011 nonton yang itu Abimanyu Ranjap itu. Tapi yang sebelum itu udah nonton pagelaran Bu Kesi jadi bintang tamu. Oh iya, Abimanyu Ranjap pas festival Dalang Indonesia. Nggih. Niku tahun 2008 wonten ing Taman Budaya Yogyakarta. Jogja, betul. Mriko lakone Abimanyu Ranjap bar maju kula langsung ngranjap Bu Kesi niku. Ngoten niku. Niku tasih pacaran apa sampun ini udah? Lah lali aku pacaran ora angel dibedakne marai. Lali wis suwi manahe ngono lho, Mbak. Ora ngono. Niki dawuh menapa Ibu? Ayo Bu Kesi. Kula, Nggih no. aku ki ning kene iki mau tak trimo dadi penonton wae. Wong aku ki asline iki bengi iki menarik nyekseni sampean. Neksene piye? Lek mau arep kangen-kangenan karo Elisa. Kangen-kangenan karo Elisa. Ah iya. Wong kangen kaya ngapa lek anggap kaya adikku kaya anakku dhewe to Bu Kesi, Bu Kesi. Sing temanjem jenjem sakjroning sanubari tumrape aku ya tetep sampean ngono kuwi. Alah, gombal iki jujur-jujuran jujur ya. Bu. Suatu malam iku ya, asine iki arep ora tak buka. Pak Cahyo iku sare, ya. Tapi kok dalam tidurnya itu dia mengigau seperti ngimpi ngelindur. Lindor. Pas ngimpi kuwi dhek iki ora sadar ki ngene iki lho El. Menyebut namamu. Oh Elisa, itu nembang. Terus lagune ditembangke selendang biru. Ah iya. Yen kowe njaluk lebih kuwi. Niku. Heeh. Pak Cahyo niku. Elisa no. Mending aku sing ngalih kaya ngono ki lho El. Waduh. Berarti dalam hatinya itu sebenarnya yang dipikirkan cuman kamu. Karena dia sangat mengidolakan oleh popularitas dan kecantikan kamu, apalagi kamu seorang dalang wanita yang sebentar lagi bergelar doktor. Padahal aku mergane dhek seneng ambek kowe apa? Mergo aku rasa dadi dokter. Aku tak manak wae papat ngono El. Nggih hampun ngaten. Nggih kan Pak Cahyo mengke kalau udah terkenal, udah sukses
apa namanya dalang terus duitnya akeh ya jenengan sekolah lagi dokter kan nggak? Iya, tadinya sebenarnya aku mau kuliah S3 untuk bergelar doktor karena itu diwajibkan dalam kampus untuk karir akademik. Tapi S3. Pak Cahyo nggak boleh. S3 ya apa? Siluman-silumun selamat. Ngono do bangga. Tenan aku ora oleh El. Mas Cahyo iku lek kondo karo aku piye? Pak, aku tak kuliah S3 ya. Ra usah. Sampean pinter gawe teh sing enak, kopi sing enak kanggo aku iki bagiku gelarmu melebihi gelar dokter kaya ngono lho. Oh, itulah yang namanya perempuan sejatinya ora kudu bergelar sing dhuwur-dhuwur, ning ya gelare wong wedok iki iso bekti karo suami. Betul El, karena apa? Ternyata ketika saya amati itu dia nanti akan menjadi teman terindahku sepanjang hidupku. Jadi perjalanan paling panjang kebersamaanku itu ya mung karo dheke kuwi. Duh, Maria. Mula El, yen dheweke iki njorak-njarak sinden ayu kaya kae Silvi Malasari itu loro-loro ngono lho El. Ngene lho, iki iso nggih contoh lho Mbak Elisa. Tegese sampean sok yen wis winengku kakung. Nika nggen wong rabi lah mesti ana upacara mijiki. Tegese manten wedok ngresiki sukune manten kakung ya toh. Ana adat sungkeman tegese pancen seorang wanita walaupun menjadi sehebat apapun kudu wajib bekti karo guru laki. Guru laki. Dadi aja nganti ya sampean peh eksis sing lanang kon masak, ngono aja nganti. Mbah-mbah ngono aja. Kuwi nek nganggo adat miji iki to, sesuk aku ora nganggo lah liyane wae. Oh iya. Ayo El, kita bernostalgia ya Iya, iya. Saya tunjukkan pada netizen bahwa kita itu sebenarnya mesra. mesra. Ayo dhewe iki rukun rene apa-apane ya. Boten, boten. Oke, Elisa dulu. Ya dulu no. ya. Ayo. Biasanya sih nomor 1 dulu. Ora apa-apa ki aku ngalah kok El. Oke. Mingkar mingkuring Elisa sesuk isih bladegan saged istirahat riyen men diteruske karo Bu Sukesi Rahayu. Nggih angel nggih abot iki. Heeh. Kula duduk mriki. Mboten tegese iki nggih niku malah duduk. Istirahat. Nggih iki lho nggih baris iki lho maksude. Ayo nggih. Ya Bu. Bacutne Mbak Lisa, cingkoke Bu Kesi mang terokne ngene iki ayo. Ayo. Kalau salah ya mohon maaf ya Bu. Enggak apa-apa, santai aja. Aku sama kamu tuh ngalah kok, Lel. Ngalah apa-apa nih tenan. Ini udah menghasilkan banyak sekali iki juta-jutaan nih. Pangkur Semarangan Ibu Kesi. Lah iya, kowe iki dene gene nerokke, kowe iki lho dene gene nerokke cengkokku. Kok sepeser pun kowe ngado aku apa wae kok urung tau to, El. Lah kowe ora ngerti Bu Kesi. Le tanda terima kasih iki liwat aku ora sampean. Oh, lah iki masalah. Maksudnya ki Mbak Elisa WA aku ini aku menggunakan cengkoknya Bu Kesi. Terima kasih disampaikan kepada Bu Kesi ya Pak. Oke, aku ya ngono kuwi. Ngono.
Besok kapan waktu pengen apa Bu? Nanti tak jajak ke opo ngono sing jenengan seneng nopo? Yen kuwi iki saikhlasmu. Iya. Apa ya kowe kudu ngerti dhewe mbok sanggit dhewe. Aku lek diparingi apa-apa mesti gelem. Oh, Apa meneh iya. sing marangi karo adikku madu ora apa-apa. Aku madu. Madu aku racune. Ayo. Mbak, sampean Mbak. Elok tenan. Luar biasa tenan. Sik tok sing mangagem iki mike gawan jenengan apa mik Madangkara niki? Ini Madangkara punya. Aku arep takon bolak-balik kenapa nyang ndi-ndi biasane nggawa mik dhewe kok ora nggawa? Enggak, karena emang dalam itu saya kalau itu ya evaluasi. Kalau dalam live streaming gini ada mic yang sudah di set itu udah bagus masuk ke live streaming. Jadi kalau kita masukin mic baru itu kadang masuk ke inputnya walaupun di monitor bagus tapi orang yang dengar di sana nggak bagus. Nah kalau sound Madangkara iki inputnya ke luar itu outputnya ke live streaming itu sangat-sangat bagus semua detail. Nah jadi aku wis ra masang mic. Wes iki genah. Ya sih njaluk imbuh iki, njaluk imbuh iki. Ayo. Ning apik kaya apa ngene streaming itu tidak bisa mengalahkan maestronya sound system Pak Marno. Ini sudah teruji Indosiar, Indomie apa-apa. Ayo iki jos kabeh. Jenengan sik krungu ning radio agama. Niku Pak Marno niku. Ayo. Apik biat tok ayo. Yo, Bukesi. Yo. Nino. Mbak Lisa Kang Tum. Kang tumrap ning tanah Jawa. Terakhir bareng Bu Kesi karo Mbak Elisa. Iya. Agama agameng ngaji luar biasa. Nyuwun tepuk tangan untuk mereka berdua. Wah, iso kompak ngono kuwi ya. Sempak tenan iki ya Pak ya. Kok iso sempak kompak ngono lho. Apa ya sempak ku ya? Kompak tambahi Hah? semangat. Oh. Semangat dan kompak. Tambahi meneh Bu, sempak teles. Apa kuwi? Semangat kompak anti males. Waduh iya. Sempak Aku teles. padha karo tunggale sempak bolong. Apa? Apa ayo? Didondomi. Elisa. Beh aku iki kelingan dino iki kan hari ulang tahun KUD to. Iya, KUD iki kan nggone simpan pinjam. simpan pinjam. Asline aku iki dengan adanya KUD sing bengi iki lagi ulang tahun, aku sangat bersyukur marem banget.
ngelingi aku jadi dadi pegawai negeri. Iya. Mongko aku neng kampus pegawai iki diwajibkan lek ora ndek duit utawa ndek kebutuhan kudu pinjam neng koperasi. Iya. Aku karo Pak Cahyakun tadi duwe cerita sing rada apa ya istilahnya. Cerita sing Nggak bisa dilupakan. nggak bisa dilupakan. Karena ketika itu Pak Cahya itu baru manten anyar sama aku, Oke, Sen. Ya. oke. Manten anyar, ekonomine sik durung stabil, mongko dhek lagi merangkak. Nah, lek arep dalang iki kan butuh peralatan wayang sing profesional. Ya kaya iki mau contone yen sound system kudu outputnya sing apik ya toh. Nah, zaman sama dhek ora ndek duit. Mula saking rasa sayangku, cintaku karo bojoku, aku harus berjuang dan berkorban. Bagaimanakah caranya? Caranya? Utang duit koperasi. Solusinya. Nah, solusinya aku tak tuku 10 tahun, tak nggo tuku apa? Tuku sound system iki duit koperasi. Ngelingo iki sound system iki huper kae iki duit lek utang koperasi 10 tahun. Teko saiki gelangku urung balik. Ora apa-apa ora mung gelang karo koperasi, sawahmu yo entek tak entekne kok. Banyak resikone rabi karo wong ganteng iki ngono kuwi. Lah iya Pak, mulane tak rewangi apa ya istilahnya pengorbananku kaya ngene iki ya pikiran sampai dadi wong lanang sing setia, aja aneh-aneh, aja ngalor ngidul. Heeh, Ya? ngalor ngidul ngetan Tenang baling ya. wulan. Ayo. Gitu loh Ella ceritanya. Ya, ternyata koperasi sangat berguna, Bermanfaat. berjasa ya. Termasuk S2 saya juga dari koperasi. Tadi mlebu S2 selawe yuta niku kula nggih pinjem koperasi. Nek mboten saged. Wong carane bayaran nyinden mung 150.000, 200.000 ya ora sedeng nggo mlebu S2. Ora sedeng. Mergo koperasi iso mlebu. Ternyata koperasi itu sangat menghidupi bagi semua warga masyarakat Indonesia. Ya. Jadi jangan takut, empun ragu-ragu panjenengan sedaya Pak. Utang koperasi mboten napa-napa. Ngoten nggih. Yang penting mboten, disaur. eh? Ayo. Iya, disaur. Malah penting harus utang. Kalau nggak utang nanti nggak ada SHU. Oh iya. Tidak akan ada proses Iya. keuangan di koperasi Macet. itu. Iya nggih. Yo, mawar kuning nggih. Ya. Top iki ya. Maka saya dipun aturaken mawar kuning Bu Kesi dan Mbak Elisa Orcarus. Yo. Mustafa
pelak tenan. Makasih Ibu. Ini kalau nggak bermula dari ngefans, saya nggak akan melaturkan ini setiap saat, setiap waktu. Nggih, toh. Bermula dari mengidolakan, nah saya pasti ceritakan ini saya ambil dari Cengkok Bu Kesi. Saya bermula mencintai ini karena Mawar Kuning dan Pangkur Semarangan Bu Kesi. Oke, terima kasih Elisa. Wah, seneng Bu Kesi langsung mati. Ya ini kan ditularkan ya, jadi anak-anak adik-adik misalnya, oh aku seneng sabetannya Pak Cahyo, sesok nulan gitu kan. Gini Oke. Pak Cahyo, Gimana? karena saya itu ya elek-eleknya, Elek-elek. aku ki elek-elek kan ya guru pengajar. Nggih, Laras. Jadi kalau saya melihat mahasiswa atau murid saya atau siapa saja yang mengidolakan saya dan dia nanti akan terlahir lebih bagus dari saya, lebih populer, lebih hebat dari saya, itu adalah merupakan kebanggaan bagi saya. Sukses teges jenengan. Sukses, berarti saya sebagai seorang guru sukses bisa menelurkan generasi yang lebih bagus dari saya. Darmane guru ngono kuwi. Ya, betul. Nah sekarang masih ada adik-adik yang bangun ya. Kalau ini ya, tadi kan Pak Cahyo limbuan udah ngasih buat ibu-ibu. Adik-adik yang masih bangun ke atas tak kasih pertanyaan, aku gelem paitan ayo. Tak kei sangu. Ono pertanyaan terus mengko dijawab tak kasih sangu. Iki ono piro ya? Kok nek iya Bu. Anak-anak toh? Anak-anak no. Nggih, wis enek to sing. Anak-anak. Lah nggih. Kok nek sangune kurang ya tak golekke. Yo Le, yo kena nggih tuku tempura. Ayo, nggih, terus kaya apa? Pertanyaannya nek misale angel 100 nek gampang 20.000. Ayo. Ayo itu, Apa? ayo yang berani maju. Tadi yang pada nyimak wayang, pertanyaannya seputar wayang sama ini ulang tahun. Ya. Ada lagi? Wes loro tok. Ngandang kok. Ayo gelar melu. Melu agel timbangane njaluk mbokmu ae ta. Ayo, ayo melu. Ayo melu, ayo melu. Engko lek kowe entuk nggih kas lho, Gel. Ayo. Sulom. Melu lu, sulom mau melu. Nggih, kok jatah pira, Mbak? Berapa Ayo. orang, berapa anak maksudnya? Ini ada berapa? 1, 2, 4. 3, 4. Yang sana ayo, ada yang berani enggak? Masih bangun kok. Ayo, maju. Lumayan kok tuku-tuku cilok. Nah iya. Oke, yang depan sendiri siapa namanya? Ahmad. Hah? Ahmad. Ahmad kamu bisa dalang enggak? Suka wayang enggak itu? Suka wayang. Tokoh wayang yang disukai? Semar. Semar. Oke, Semar tuh anaknya ada berapa? Sopo wae, anaknya Semar sopo wae? Yo, sebutke. Gareng, Petruk, Bagong, Weh, pinter. Sulomo. Kuwi anak pupon kuwi ngawot ya. Benar, iki rada angel ya pertanyaannya, dadine 100. Pinter. Oke, wes rampung Ahmad mudhun. ya, Ahmad, wah. Genten iki sapa jenenge? Hah? Habib, Habib. Habib seneng wayang ora? ya seneng. Oke, ini kepanjangan KUD apa? Ra ono hubungane karo wayang, mergane pertanyaannya duduk kuwi. Koperasi unit desa Ya, iki jenenge KUD apa? Tani Jaya. Ya, benar. 100, gampang. Ah, iki sing angel. Ya, namanya siapa? Gelar Gelar sapa dawane? gelar pamayang. Anake sapa? Mboten. Anake mbok. Sombo iki lho, bapake neng kene sombo ora. Ayo, mau Baladewa malih dadi apa? Jaramaya. Oh, benar. 100. Ah. Yo anake, yo Iya. gampang. Oh, lah iki gambare setorne ibu ra. Dah, nggo jajan dhewe. Sapa jenenge? Haif, Hah? Haif, Haif. Daif. Umur umur 14. 14. 14 sih berarti rada angel. Kok karek 70.000 ya, Pak? Tak tambahane lek Tambahi, kurang. Pak. Oh. Iki bocah iki omahe adol lho, Mbak. Takonono endi omahe? Endi omahe? Jambangan, Jampangane daerah mana? Nang endi? Sragen, Sragen. Kamu kesini karo sapa? Pak Joko Raja Molo, Nunut bis rombongan. Nunut bes rombongan. Oh ya, iki mau kira-kira Jaramaya kuwi sapa? Ngerti ra larah-larahe? Itu tokoh apa Jaramaya? Langsung diconteki. Liane yang gampang aja ya. Yang gampang. Ya ketek putih jenenge. Gandoman,
Oh iya, sing biasane ngelawan Janaka nek pas patat songo jenenge sing untune maju. Untune maju ngisor. Sing lek idu balik terus lho. Itu munggahi lho. Cakil. Lah ya benar. Oh iki aku nggawa satu soknya. Oke, tos dulu kita. Wes, ngene iki pentos. Sik aku tak netepi janjiku mau, Mbak. Napa nggih? Ngen gara-gara yen enten bapak-bapak sing ngapal karo apa mau panas-panas mlaku mau. Oh, nggih. Yen tasik wonten ingkang berani naik panggung dan hafal, monggo mriki. Ayo, sinten? Ayo, bapak-bapak, wah ibu-ibu sampun. Nggih. Ayo bapak-bapak, lagunya Madiun ya. Madiun nggih. Jenengan? Panas, ayo. Oke, mriki Pak. Mriki, Wah, Pak. nggih. Dapat berapa sih? Nggih, niki Pak. Door-prize-nya dapat berapa? 200.000. Oh, 200.000. 200.000. Wah, ya ya. lumayan jombangane mbek anu sesuk rong mesti bati, rong mesti apa te gawean 200.000 ya nek nukang rong dino. Ah iya. Sak nyanyi panas-panas melaku Pak, penak. Gila. Lah iki. Nggih. Oh nggih, Bapak monggo minggah wonten Nggih. mriki. Nggih bisa. Oh niki bakul pelembungan ning wayangan iki biasane, nggih to. Nggih. Pak Warno niki asmane. Oh nggih, mboten pangling jenengan. Nggih, Kula Magetan. kinten dalang ya panjenengan, Pak. Cobi, Pak. Panas mlaku. Nah, Ora nggawa payung. Srandale diseret. Glamaane melentung. Surabaya geger. Musi nang Madiun Jakarta dan dirukun tetap merdeka. Titis kan. lah lek iki pancen seniman mula ya. Nggih, Apik. Sun laras. Nggih. Derek jenengan jog tahun piro? Non, Jenengan pun duangu. lah nggih wiwit teng Sukawidi nika to. Nggih mulai teng pojok. Nggih. Mbak Esi dadi bintang tamu, sampean ngentosi teng warung ayu. Ya ketahuan. Lah sampean malah buka wadi arep disangoni malah mirang-mirangne aku lho. Alah kelingan mboten tahun 95 ngono. Ketahuan. Tahun pinten Pak? Tahun Wis. berapa? Lun, Jenengan kok preso to, Pak? lah sampean dadi bintang tamu, Nggih. Mbah Tayo ngenteni ning warung ayu. Kok jenengan ngertos to, Pak? Mengko sik tahun sakmonten sik kula sik imut lho. Nggih. Mas saya sik imut. Terakhir dengan resik alit. Kula nyediani sinten niku? Tumut dalang. Tenggene Mbah Lurah pojok kira Dalange? itu ndongol. Nggih, sing dalang sinten? Nggih. Sing dalang sinten? Sing deleng Suwardi Pak Tukul. Oh. Jenengan nggih tumut Pak Tukul. Nggih. Nggih ngoten niku perjalanane Pak. Perjuangane dhek ajeng ngeneki kula nggih ngoten. Oh, Direwangi kok nyindir ditutke teng pundi-pundi. panji sepuh-sepuh sakniki mun sadar. Oh, biar semapu tok, Mbah. Ha, Nggih, mun sadar. tak tambahi lek ngono mau jenengan anu kok pinter nyuwara jos soke. Nggih. Jenengan saged bawa dandang gula pepiling. Mangke Saged mawon. Nggih. Niki jenengan tampi riyen ning ndak lali kula mangke. Lah engko bolak-balik pepelingan darani apalan. Mboten wong niki enten pamundhut tok. Nggih, matur suwun Pak nggih. Nggih, mriku. Nggih. Niki sing rukun Islam napa liyane? Bebas nggih. Sementing ampun rukun warga lho nggih. Ayo. Nggih, Pak. Bawane diganti sayektine nika nggih asal. Boleh, monggo. Nggih. Sayektine Ya. gesang dika sami ana donya bebasan mung dolan Nora ngerti mring suwene Ape. gumantung mring yang
agung lamun arsa kersa ni bali nano datan kena semaya amung kudu manut becik sira tata golek sangu lamun besok timbali sinten Mbah Gusti Kang Maha Kuwasa tepuk tangan Pak Suwarno luar biasa ya Sugeng dalu pinanggih melih wonten ing KUD wonten ing Tani Jaya nggih Pak nggih Tani Jaya nggih matur nuwun nggih Pak Warno nggih nggih panjenengan tetep dagangane laris sehat panjang yuswa amin sampean nggih laris ben-bengi Mas Cahya modal ceklik kapan ya Mas Cahya bengi ceklik Mas Cahya iya Matur suwun nggih, Mbah. Nggih. Paringi sehat, berkah. Lah niki lagune diterusne napa mboten? Oh, lagune niki mangke genti sindan-sindan jenengan lek kakean nggih. sake wis sepuh kok ya Nggih, kula matur suwun Pak nggih. sami-sami Nggih. Niki sing iso ngimbangi cengkoke mung Mbak Tuti. iya opo kaya ngapa Mas Bang. yo Winong Lintang Umi Mbak Trihastuti ayo 5 tambah Mbak Elisa kaya apa pepeling kunjuk dumateng sedaya para lenggah ingkang wonten lokasi Tani Jaya ugi ingkang kepareng mirsani lumantar live streaming Kuntadi channel pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata dados
Terima kasih artis-artis Madangkara.